Bapak Ibu sekalian, pada akhirnya kita yang sudah menunggu sedari tadi untuk segera digelarnya wayang kulit bersama dalang Ki Yusuf Ansor Ganendra yang malam hari ini mengambil lakon Semar Bangun Kayangan yang digelar di halaman percetakan KR Kalitirto, Jalan Solo, kilometer 11 Kalitirto malam hari ini, Jumat 26 September 2025 akan segera kita lakukan. Untuk itu, mohon berkenan untuk penyerahan secara simbolis tokoh wayang berupa Semar yang akan disampaikan atau diberikan dari Bapak Direktur Utama kepada Bapak Idam Samawi akan segera menyerahkannya kepada dalang Ki Yusuf Ansor Ganendra. Untuk itu disilakan kepada para direksi dan jajarannya, ya. Monggo silakan naik ke atas pentas, Pak. Silakan Pak Idam Samawi untuk segera menuju ke atas pentas. Dan kami mengundang direksi atau komisaris terlebih dahulu, kami undang Komisaris PT BP Kedaulatan Rakyat. Kami mengundang Bapak Imam, Bapak Haji Muhammad Wirmon Samawi SEMIB untuk segera naik mengikuti Bapak Idam Samawi. Kemudian kami juga mengundang Direksi PT BP Kedaulatan Rakyat. Sebagai Direktur Keuangan, kami mengundang Ibu Yuria Nugroho Samawi SEMM MSC. Direktur Pemasaran, Ibu Fajar Kusuma Wardani SE. Kemudian Direktur Produksi, Bapak Baskoro Jati Prabowo Esos. Sekali lagi kepada Bapak Baskoro. Kemudian kami undang Direktur Litbang Pengawasan dan Bisnis, Bapak Yuke Indra Agung Laksana SE. Kemudian kami juga mengundang Direktur Umum Ibu Insinyur Diah Sarjuningrum Sitawati. Penyerahan secara simbolis tokoh wayang Semar diberikan dari Direktur Utama Kedaulatan Rakyat Bapak Haji Muhammad Idam Samawi kepada dalang Ki Yusuf Ansor Ganendra, di mana Semar adalah lakon yang dimunculkan malam hari ini sebagai tokoh utama. Semar Bangun Kayangan. Dan terima kasih untuk yang telah menyaksikan YouTube yang sekarang ini sudah ribuan yang masuk. Bahkan dari Brunei Darussalam juga sudah memantau, dari Pati, dari berbagai daerah sudah ribuan yang masuk untuk menyaksikan jalannya pagelaran wayang kulit malam hari ini. Tidak lupa Bapak Ibu yang tidak bisa menyaksikan langsung bisa mendengarkan lewat siaran dari KR Radio 107,2 FM, media informasi dan hiburan. Kami mewakili seluruh panitia dan keluarga besar KR menyampaikan ucapan selamat malam. Selamat menyaksikan acara ini sampai tuntas nanti. Kurang lebihnya saya Murni Lokawati dari KR Radio mengucapkan terima kasih perhatiannya. Mohon dimaafkan atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amor bengrat mring sahanan ingkang mring kanan singing tasih. Kanggo para Pandhawa yoga mula mangungsir. Mangun siring prasata Kurawa kambang tongges Srokatite merot layot sagung ratu. Om wilahen awigna mastu purnama sidam. Om awigna mastu purnama sidam silat mriyewang jagat karana. Sirang tandha kawisisaning bisana. Sana sinawung langling belok pesta maksih lestantun lambeng buddha jinantur tutur. Katula tetula tulat mrek labdeng parabdya. Winisida ngupama parameng niskara karana dadi ing jaman Purwa. Gonggo, gonggo, tri gonggo, durga mendak kala sirna. Pinardi tameng lalata mangya tekap pusana haning gupita tawrengging. Pralambang matumpa-tumpa, marma panggung panggeng. Panggunggung samara anggota segebyar dumadining wayang purwa. Purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kina ngemusu rasa yen linaras saya karaos. Mulat sarira hangrasa wani wuruhing diri. Rasa mangsa ngrumangsani pindhane kaya jalma kang angelo kaca. Jarweh wis arinaga caing carita becik wis kagelar. Emadaring makliran ya Gusti mirsani pagelaran inggih Purwa. Surya Candra ndaru miwang kartika wis nurba kudrating kawasa sahari kang ratri angidri bawana. Perwateking duksina kira gemanti. Temadati petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Oh. Dok tunggulan tangkar mangkarta isine rambun kaya jawab pating remyak. Datu padhang kutu alang ataga burun wana yang burun ya dadi branakan tanpa wicalan. Padhang terangan sinari sang Hyang Artnawi ingkang arsa murbawani jagat. Mungging jagat wetan mungup-mungup mungging alingan ukir abang merenganga. Lamun kaeksi ayah jilat milato bumi. Saya dangu sumurup sang Hyang Arka kados meblak kanan kiri ning abang wis mujenar. Kapur bawan sinari sang Hyang Basanta tanem tukaton ijo royo-royo hamangku gunung ingkang katon biru moyo-moyo. Pucing gunung kinemalan ngudanu kasil ing Prabancana lenggat lenggut kanthi kaya gunung makutha mega. Tan wetawis dangu sel ing kawula dasih. Den rasa angupaya buka karep tegal sawahi. Angluhur silodatan ana pedhoti sinambi sendunan. Sesindenan mikul garu lukune ngiring raja kayane sawanana pirembagan samara wangi. Sangga ngarka saya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung hingga kiblat papat loro kidul wetan saha kulon. Sinari jagat kang samya rebut arep tejo arep buka kuwung parandene datar wonten ingkang amadani kekunging praja negari ing Ngamarta. Ya sinebut praja negari Ngendra Prasta ya negara ing Bathara Kawarsa. Ya negari ing Cintakapura. Apancarya kinarya pambukaning kandha sak ratri ing mangke negari Ngamarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasapan toya menawi kinambi ombeng samudra binang langut kang tanpa pagut. Pegate paningal kapantuk uruting cakrawala. Wane-wane cakra ewa wisik samanah kineping jurang corong. Kinepung gua serung kinarya sesuwing peksi lawet yang sarang burung. Wonten ugi pasiran tersasana jembar kebegane pasir gumelaring garis ing pinggir. Tanem duwang rembuyung royo-royo karang kitri, rowe-rowe ron klopo bumi subur pasiten mawur. Sadengah nandur tangkar temangkar kawur yan dadi gunung-gunung bebanjengan hangrangsang langit lenggak-lenggok lampai toya kang mijil saking sendang-sendang ring tirtane. Iline kang minara para, pelayune kang tinampi waduk benendung-bendung. Kinari hangileni sawah yang pategalaning Narakesma. Mokal panguling tetane bebasan datan bumi sacek kangkang selo sadya tinandra kang merakapi pandya Bathari Silangdar pasabinan ya Rukmisari kang pinangka pratiwi. Oh. Pategalan arinungga palawija kang rembuyu godhongane ambe kowe ngantuk kaya manglung manglunga wit-witane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala kemandung, sadya tan kuciwa jinawi tukulan kang mawek sarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya ewen sansaya ngrembug lamun sang aglaring manggonan. Lamun wanci surup surya samya bali mring kandhange sowang-sowang. Datan ana carane kandhang anggo nanjeng palang labet tebih saking tindak durjana cuti. Samya sahyek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Indraprastha. Wana ngimbangi gunung anggung nusa lestari tumurun terah tumerah. Satu dadi hurug-hurugan lingkungan langgung lamun to tinali sampun samya samet mring sesageman. Sepentep saking tindak sansaya sinansaya. Wada winodanane momat sinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji mapan sejati ning jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta. Rasa karsa kang sak temah babar karya. Kenging birasaken negari Ngamarta nalika semelagya mancik mring jaman kencana. Panjang punjung pasir kawukir jinawi. Gemari pakar tata turta raharja dasar guru kang njaba padhang jagat tidur kuku setara pada kuncarane. Turta kasusuring manca praja lah sinenta wau. Ingkang kemareng asta pusana ngadil bangsa negari Ngamarta wusana pranae dewi-dewi. Lamun kethek arane Pragosa buta praceka dewa wisik pandhita warat lamun Nalindra wenang ajejuluk nenggih Sang Nata Prabu Puntadewa. Ya Sang Nata Prabu Darma Kusuma, ya Sang Prabu Darma Putra, ya Darma Wangsa, ya Sang Nata Guna Palikrama, ya Sang Ajata Satru, ya Sabda Dweja Kanggo, ya Sang Prabu Yudhistira. Nalindra pakuning bumi ingkang anggung jejekaken kantaman ari sajeka lenggahing madaning dampar kencana. Datan mantra-mantri sepati ngubathara Yaya Sang Hyang Bathara Darma Dewaning Lapang Ijawanta. Binayang bayang sangyaning para hapsara hapsari manggung tanggung jaka maloro-loro. Yaya ruping samudra kedaratan nampi pisanipun sangya para kadang nata ingkang sampun katon ngaglah bergagah. Yaya prayit nanggemo. Mbung panenggak Pandhu Satring Jodipati Sang Raden Arya Werkudara. Panengah Pandhu Sang Raden Arjuna nata Ndoraka Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Parandina nampi rawuhipun pandhita ing saka lima sran saking nagari Ngastina nggih Sang Tapa Begawan Durna ndadosaken wedharing lisan Nata Prabu Puntadewa wau. Oh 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 oh. Sritinon neng pasewakan busana maneka warna. Sebak puspita ing udyana miyang manjra sarwa rukma ranggeng manik nara nara wata Obro prabanya kang sumirat kenyaring teja leliweran lerki laji siring dade wimbo kekala mre Atiuping ma ruta mondo ong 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 saparan mangambar kongas Lamun sira angga guru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kawruh mring hukum kang ibadah lan ngirangi syukur oleh wong tapa ingkang was munggul tan mikir pawenging liyan iku pantes guranana kaki sartane kawruhana. Om. Newang Agung mugi ngayomana marang para janagara Ngamarta saisinipun. Nun mangke Kaka Prabu, Kaka Prabu Sri Bathara Kresna ing Ndrawati. Kaka Prabu sadaya lepatipun ingkang rayipun Darma Kusuma diagung mangaksami. Ngantos duna dungkap anggenipun ingkang rayipun Puntadewa badhe ngacarani dhateng rawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu. Malah ing sakmangke Kaka Prabu para Pandhawa nampi rawuhipun Bapa Penemban Durna inggih Paman Kumbayana ing Sukalima ingkang sampun kepareng tedhak rawuh minggah wonten ing Datulaya Praja Negari Ngamarta. Kaka Prabu, Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat pangestu wayahu Bathara jagat. Yayi Prabu kasinggihan sampun ngantos kuwatir saklebeting manah paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Anggen paduka randhat ngacarani dhateng wiswanipun ingkang Raka ing Dwaraka. Yayi babar pisan ingkang Raka ing Dwaraka mboten gadhahi raos mesgul saklebeting manah. Malah kepara sakmangke kula suwun kanthi sanget paduka kepareng ngacarani saha andangu dhumateng rawuhipun Paman Durna ing Sukalima. Jernyatanipun nadyan sinebat ingkang Raka ing Dwaraka menika pujangganing para Pandhawa nanging langkung wigati menawi Paman Durna langkung ruwin ingkang katimbalan. Jernyata menika gurunipun para Pandhawa ingkang sampun kathah paring ilmu dhumateng pun para Pandhawa. Pramila Yayi babar pisan kaicala jiguh lan perkewuh Durga Musangga runggi. Sakmangke keparenga animbali dhateng pratanipun Paman Durna inggih Paman Kumbayana ing Sukalima. Ngaturaken manuwun jernyata mekaten pangandika paduka Kaka Prabu. Kula suwun marayogaaken rawuhipun wonten negari Ngamarta. Ih sampun boten kirang sekeca Yayi. Nuwun mangke Bapa Durna, Bapa Penemban Kumbayana ing Sukalima. Sewu lepat aturipun keng putra pun Darma Kusuma diagung mangaksami. Jernyata kathah kekirangan nggen kula nyugata rawuh paduka. Kepareng kula ngaturaken asung masegan panakrami mugi kunjuka wonten ngarsa paduka Bapa Penemban Durna ing Sukalima, Bapa Penemban Kumbayana. Wah, lole lole kentos waru gembal manyar-manyar do nang dungkul wana las dadi wana dadi wana Dik. Kula noni nggih Yayi, anak Prabu Darmakusuma, anak Prabu Puntadewa. Kepareng kula tampi, kula tampi. Sanget damel bombong manahipun ingkang bapa ing saka lima. Samangke anggen kula sowan wonten negari Ngamarta, pun sugata kanthi kawontenan ingkang remenaken. Babar pisan mboten wonten kirangipun, nggih, mboten wonten kirangipun. Ih, ngaturaken manuwun. Nggih. Aseng pasegan para krami sampun ingkang bapa tampi karya bombong dasmanipun ingkang bapa ing saka lima. Mboten langkung kula ngaturaken. Oh, salam taklim kula mugi katur wonten ngarsa paduka anak Prabu Puntadewa, anak Prabu Darmakusuma Tlik. Inggih Bapak Penemban Durna sampun kula tampi. Damel bombong tiasing manahipun ingkang putra. Nggih, nggih. Mboten langkung kaprayogekaken rawuhipun Paman Durna. Sampun mboten kirang kepenak, sampun mboten kirang prayogi sowan kula. Bapak Durna kula ngaturaken pudya pangestu mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Bapak Durna. Oh, anak Prabu Kresna. Inggih. Kepasang jajak katuju nginu nggih. Sekawit kula menika sampun sowan dhateng negari Ndorowati lho. Nanging kuciwaning manahipun ingkang bapa ing saka lima sareng kula sowan wonten negari Ndoraka. Oh, lah kok nayaka negari Ndorowati sami matur samya ngandharaken bilih samangke paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna. Nedheng tedhak nedheng rawuh wonten negari Ngamarta. Oh, pramila kula nuju kawontenan wonten negari Ngamarta. Nggih, Bapak Durna nggih. Nggih. Salam taklim kula kunjuk nggih. Sampun kula tampi Bapak Durna. Mboten langkung kaprayogakna lenggah paduka. Sampun mboten kirang kepenak. Wah. Durna bapakku. Kumbayana bapakku ya Durna, guruku ya wong tuaku saka lima. Nggon rawuh ning Praja Negara Ngamarta, kinandhenana mring Karaharjan. Ya mung aku ngaturke basaku katura Durna bapakku. Ah, lole lole kena swaru gembal menyam manyar. Werkudara ya anakku wong gagah, anakku wong pideksa, anakku wong jarot Werkudara, Werkudere, Werkudara, Werkudere. Kowe atur basa ngersanipun bapa wis tak tampa ya Werkudara. Ya pangestumu tak jaluk. Tampanana, tampanana. Tak gegem dadekake jimat prayogana rawuhmu ning Praja Negara Ngamarta, Durna bapakku. Heeh. Kaya wis ora kurang kepenak Werkudara. Urung apa-apa kok wis tarter tarter. Urung klebon sega barang kok ter. Iya. Jimat apa? Bapak Durna kemareng kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk wonten ngarsa paduka Paman Kumbayana. Wong bagus iya Janaka. Janaka iya tak tampa kowe ngaturke sembah ngersaning pun bapa. Ora pangestunipun bapa ing saka lima wae tampanana ya Janaka. Inggih, Janaka sanes Jamaka. Iya iya. Jamaka cilik semono ki kapan le diet ora? Inggih, iya. Matur sembah nuwun genging panuwun kula aturaken. Ya, ya ya. Nuwun mangke Bapak Durna. Kados pundi, Kare? Sewu lepat aturipun Darmakusuma inggih ingkang putra Ngamarta diagung mangaksami. Mboten wonten lepatipun. Mbok menawi kula kaanggep lancang, keranten kula resa ndangu dhateng rawuh paduka. Bapa Penemban Durna ing saka lima rawuh wonten negari Ngamarta. Damel kaget setaning manihipun keng putra Bapa Durna karanten paduka menika awis-awis rawuh wonten negari Ngamarta teka sakmangke sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan cantrik Mangwijangga saking pertapan Sukalima. Nanging dinten sakmangke paduka rawuh piyambakan wonten negari Ngamarta. Kamangka menawi kula wawas anggen paduka rawuh wonten negari Indraprasta sajak ngemu wigatos. Bapa Penemban estu kula nyadhong dawuh saha kula nungsung pawarta menggah menapa ingkang dados darunanipun Bapa Durna. Menapa kula sampun pun keparengaken matur nggih? Inggih. Sampun kula keparengaken maring dawuh jer nyata paduka pepundhen sesembahan kula. Bapa Durna. Oh. Leng-leng ramyaning kang driya lir Hyang Candra katawengan sumuk sumuk tenan iki ing tyas katup edan limut limut kapyarsaning rucit rem reming driya manawung om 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 kekuwung ing Hyang Wisesa tanana kang kuciwa ras ing Lole sewu lepat aturipun Kang Bapa Sukalimati Agung pangaksami nggih. Estunipun sowan kula mriku mboten saking pikajenggan kula piyambak. Anggen kula sowan kersanipun para Pandhawa menika mboten saking kekarepan kula pribadi, mboten. Inggih. Nanging wonten ingkang utusan lan wonten ingkang dawuh dhateng kersanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Kapurih kula kinen sowan wonten kersanipun paduka anak Prabu Darmakusuma ing Amarta. Lajeng sinten ta ingkang utusan dhateng piswanipun ingkang Bapa ing Sukalima, Ngger? Hah, kawuningana. Ing mangke anak Prabu Duryudana dawuh kalihan kula, Bapak Durna, paduka kula suwun saestu sowan dhateng kersanipun para Pandhawa. Lajeng menapa ta wigatosipun? Hah. Kula menika prasaset ngantos pun lemes. Atat bebayu kula mboten gadhahi daya kekiatan. Awit menapa? Ngelih. Mboten menika nggih, mboten menika sababipun kula lemes. Mboten menika sababipun kula wastra lungset ing sampiran sarah mungguh ing lautan. Nanging ngemuti kawonten-wonten raja negari Ngastina ingkang sampun wonten Sabta Candra rikalenggan sak mangke nggih. Negari Ngastina kados dene ketaman welake ing Jawata. Negari Ngastina kados dene ketaman pageblug. Oh, kathah para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan sore lara esuk kapralaya, Dik. Kathah sanget kawontenipun para kawula wonten negari Ngastina. Kula ngantos bingung, prasasen temek kurang golek. Anggen kula ngupadi syarat srana murih waliyaning para negari Ngastina. Wandene gagar wigar tatan antuk karya. Para kawula sampun kula rehaken supados nindakaken memetri dhateng buminipun piyambak-piyambak. Oh, ugi tatan saged damel srana waling negari Ngastina saking bebaya ruhara ingkang sampun pun sandang dening para kawula sak negari Ngastina. Anak Prabu Duryudana ugi sampun bingung. Malah samake badhe nyuwun pamit, badhe seren anggenipun madeg nalendra wonten negari Ngastina. Oh, ampun nggih, ampun. Nek paduka leren paduka nyuwun pamit ngunduraken diri pribadi. Kinarya iki menika mboten dados nalendra, lereh keprabon saking negari Ngastina. Oh, mesakaken para kawula teges menika paduka nalendra ingkang mboten netepi darmaning kanalendran. Inggih. Lajeng samangke kula mringgakaken becik dhateng pun anak Prabu Duryudana. Gandeng para Satakrawa menika gadhahi kadang. Nuwun sewu lho, Nggih. Janjane kula niki pekewuh, kula niki pekewuh badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kersa paduka anak Prabu Puntadewa. Jernyatanipun para Pandhawa menika anggenipun dipun sia-sia. Anggenipun dak sia gesangipun. Ingkang mulasa ingkang nyonya gesangipun para Pandhawa menika mboten sae-jawene mung para Satakurawa. Kula menika ewuh lan perkewet anggen kula badhe nyuwun senjata pitulung. Nanging kathah ingkang sami nyebataken lan ngondangaken bilih para Pandhawa menika satreng ngatetaken ati suci pepayung budi rahayu nadyan ta sapa wae. Ingkang sengit kelawan para Pandhawa nanging oh malah kepara para Pandhawa misungsungake ingkung gajah paribasane dhateng kersanipun sinten ingkang boten remen dhateng wontenipun para Pandhawa gumarang ing jagat. Pramila nggih kejawi kula tetinjo dhateng kararjanipun para Pandhawa. Kula nyuwun nggih, kula nyuwun kawelasan. Kula nyuwun rasa welas lan asihipun para anak-anak kula para Pandhawa utaminipun paduka anak Prabu Darma Kusuma. Keparenga sak mangke wujudipun pustaka Jamus Miang Jimat Kalima Sada badhe kula boyong dhateng negari Ngastina. Kinarya srana tumbal wadaling praja negari Ngastina ke Taman Pagebluk. Malah sak mangke kula ugi sampun sowan dhateng negari Ndorowati nggih. Ing pangangkah kula menika badhe nyuwun ngambil wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya inggih Sekar Cangkok Wijaya Kusuma. Kagunganipun anak Prabu Sri Bathara Kresna. Pangangkah kula badhe kula ginakaken srana ngusadani para kawula ingkang nandhang rubeda, nandhang lelara, nandhang pagebluk mayangkara. Menika nggih. Menika anggen kula sowan namung badhe ngebun-bun enjang jejawah sonten kula menika namung badhe nyuwun dhateng paduka anak Prabu Darma Kusuma kula badhe ngemis ugi dhateng paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna. Mekaten. Menawi wujudipun pustaka Jamus Miang Jimat Kalima Sada kaliyan anak Prabu Ndorowati, menawi Sekar Cangkok Wijaya Mulya pun paringaken dhateng kersanipun ingkang bapa ing saka lima. Oh, matur nuwun sanget, matur nuwun sanget. Ternyata sampun ageng lelabuhan paduka anak Prabu Puntadewa lan para Pandhawa anggenipun oh, sampun mitulungi dhateng gesangipun para kawula kathah sak negari Ngastina nggih. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Ya jagat pangestu Kara wayah Bathara jagat Bapa Durna. Kula wonten timbalan. Kaget sutaning manahipun Kang putra pun Darma Kusuma sareng midhanget pangandika paduka teka nggrantes kawontenanipun para kawula negari Ngastina. Nanging wos semanten bapa. Kados pundi? Ingkang putra pun Puntadewa menika Pandhawa gangsal. Pandhawa gangsal menika ugi nggadahi pujangga. Pujangganipun Pandhawa inggih Kaka Prabu Ndrawati. Tindak sak pecak obah saklimah tartentu tansah tetarusan dhateng ngersanipun Kaka Prabu Ndoraka menapa pun keparengaken. Lah mriku langkung prayogi, mriku langkung prayogi. Taren karo sedulur menika menika ingkang utami nggih, menika ingkang langkung wigati. Inggih. Kaka Prabu, kula wonten dawuh Yayi. Kados pundi menawi wujudipun pustaka Jamus Miang Jimat Kalima Sada pun aturaken dhateng Bapa Nemban Durna. Ya jagat pangestungkara. Yayi Prabu, kula wonten nimbalan. Miturut pangandikanipun Bapa Nemban Durna menika kula taliti menika leres ingkang dados pangandikanipun. Inggih. Jero sabda Brahmana Raja datan kena wolawali. Menika estu ingkang dipun dawuhaken dening Bapa Nemban Durna menika estu. Kepareng sak mangke Yayi Prabu Darma Kusuma masrahna wujudipun pustaka Jamus Miang Jimat Kalima Sada dhateng kersanipun Bapa Nemban Durna. Malah ingkang Raka ing Ndoraka ugi badhe ngaturaken wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma. Sekar Cangkok Wijaya Mulya kinarya srana usadaning para kawula negari Ngastina ingkang nandhang ruhara nandhang rubeda. Yayi. Werkudara barep kakangku apa? Kepiye munggo siadi yen to wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kalima Sada diaturke ana ngarsaning Bapa Nemban Durna di barep apa Werkudara? Nek kowe ndahar aturi Werkudara gage wenehno. Kono ngopo aku matur kaya mangkono? Wah, Durna kuwi guruku. Durna kuwi guruning para Pandhawa. Durna wis paring ilmu akeh ana kersaning para Pandhawa. Akeh lalabuhane Durna ngersane para Pandhawa lan para Pandhawa duwe utang budi ngersaning Durna bapakku. Kula kang saka kuwi besok apa para Pandhawa bisa duweni kalodhangan males budine Durna bapakku yen ora dina samengko. Mesakno kanane para kawula sanegara Ngastina. Barep pasrahno wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kalima Sada. Aku ora bakal owel. Semanten ugi kula Kaka Prabu kathah ngelmu kula ingkang pun paringaken sedaya peparingipun Bapa Nemban Durna ing Saka Lima paring ilmu dhateng ingkang rayipun Arjuna. Pramila sak mangke kula suwun kanthi sanget wujudipun pustaka Jamus Miang Jimat Kalima Sada pasrahno dhateng Bapa penemban durning Sukalima, Kaka Prabu, Kaka Prabu Puntadewa. Sikra-sikra yen permana kanca. Sikra ngrakit nawang sesangka nawang sesangka. Nalendra mbok marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangroma ing wadya kurda kurare kagiri-giri ong ong. Segebyar katarikul ing kono ta wae. Tidhematen ing pasewakan negari Ngamarta. Nata ing Ngamarta Sang Prabu Darma Kusuma. Nampi aturipun Sang Hyang para kadang-kadang Pandhawa. Tintrem madyaning batos nata Ngamarta Sang Prabu Darma Kusuma. Teman dadosaken kanyut kang minangka warju. Kanyut jare wong aganten warju jare wong akeca. Inanga durung abang ida durung manjing dasaring pertala kang saru gegering jaba piyang arsa takeping mriku wasiban bono amuk apa to kang dadi darunane ora ana macana digajangking medhun saka wantilan kejawi amung sowanipun utusan saking padukan Karang Kandemel nenggih atmajaning Sang Ki Lurah Semar Badranaya nenggih Sang Ki Lurah Bagong kadherekaken dening ingkang Raka nenggih Ki Lurah Cakra Wangsa inggih Ki Lurah Nalagaring minggah wonten ing datul raja negari Ngamarta pepeh pepeh pindha sata metarangan gawe kagiat kang samya mulat. Urip budaya budayane natri ora tuku sajroning negara Sinowati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bale lumut amrek genggeng awito dedenceng dencengan oh ya jagat pangestu karo ayahu Bathara jagat Koko Prabu, Koko Prabu Kresna kula wonten timbalan Yayi damel keja setaning tias ingkang rayipun Puntadewa awit dereng ngantos purna nggen kula nampi dawuh sabda pangandika saking Bapa Nemban Durna teka sakmangke menika kula nampi sowanipun Panakawan Bagong kaliyan Nala Garing kamangka sowanipun tanpa tinimbalan Koko Prabu. Yayi kula wonten timbalan awana dikaya ngapa menika abdinipun para Pandhawa Bagong kaliyan Garing menika kathah labuhanipun lho kaliyan pun para Pandhawa menika kathah labuhanipun lan para Pandhawa menika kathah nggadahi utang budi dhateng pun Kakang Semar saatmajanipun pramila sowanipun ponakan kekalih menika kadangu mbok menawi wonten wigatos saking diri pribadinipun Bagong utawi Nala Garing piyambak utawi malah kepara pun dawuhi utawi pun utus dening Kakang Semar kinarya sowan-sowanipun para Pandhawa. Mekaten Koko Prabu i kula aturi mrayogyaken lenggah paduka i sampun boten kirang sekeca. Ora mengkoto dhisik Panakawan Bagong sawise aso kang dadi napas asat kang dadi riwe padha kanthi prayoga lan arah harja slamet sowanmu Panakawan Bagong. Nonamit pasang kaliman tabe tinebena ngila duni dumawahing tawang tawang linepatna ing tolak manuk. Apa Bagong? Manuk. Manuke sapa? Lho. Kok manuk sapa prita? Ukarane iki lho. Tulak manu. Oh senes manuk. Dudu. Oh nggih. Linepatna ing tulak manu sinuwun. Sedaya pataturipun kang abdipun Panakawan Bagong diagung pangaksami mboten langkung. Paduka Gusti kula ing Ngamarta inggih Ndara Puntadewa inggih sinuwun Prabu Drubreksa. Nimbali dhateng andangu dhateng rawuhipun utawi sowanipun inggih praptanipun ingkang abdipun Panakawan Bagong. Sowan kula wilujeng mboten manggalangan setunggal punapa tansah pinayongan ing kawidadan nering sambikala tedhakipun ingkang abdipun Bagong wonten negari Ngamarta. Mboten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjur sandhaping pepadha paduka Gusti kula Ngamarta sinuwun Prabu Puntadewa. Ya iya jangkep ukaramu lan tata kramamu. Ya inok non sendika inggih. Ngatur bekti ngarsaning sun pangestuning sun wae tampanana. Dahat kalingga murti anu murda. Prayogakna sowanmu Bagong. Sampun boten kirang prayogi sinuwun. Nala Garing padha kanthi slamet sowanmu Panakawan. Ya inok non inggih. Sampun prayogi lan pinayunganing kawidatan ing sambikala sowanipun ingkang abdi pun Nala Garing sinuwun. Namung saderengipun punten dalem sewu kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pepadha paduka Gusti kula ing Ngamarta sinuwun Prabu Panji Gelung. Siapa? Kok Panji Gelung iki ki wayang ya, Reng? Ora ketapro. Ketoprak. Oh iya. Sinuwun Prabu Puntadewa. Ya iya Nala Garing tak tampa pangestuku tampanana. Sampun sanget kula pundi sinuwun. Bagong, non kena ngapa sing sowan ana ngarep dudu kok Nala Garing nanging malah sira. Mongko Gareng kuwi luwih tuwa mbangane Bagong. Kula gelem ora gelem iso ora iso kula sing enten ngarep. Kula sing diutus kalih bapak, kula sing matur ngersanipun ingkang kawuh kan ingkang kula sowani inggih menika pun Sinuwun Prabu Puntadewa. Merga napa? Gareng niku nek kon matur malah ming klera-kleru omongane. Wong niki wingi santen bar gejala bisu. Gejala kok gejala bisu. Ngastu niku omong klera-kleru sasar susur. Dureng mbok presake engko gek gejala bisu. Aku kejawi saking mriku. Gareng niku nyawang mawon rak mboten mesra ta. Wong mripate kira nyekel apa-apa ora bener. Nabuh ya ora jegos. Wong tangane tekle, mripate kira, sikile becik. Apa sing arep dikalapke saka Gareng? Ora wurungan mengke nek matur enten ngarep Gareng sing matur sane paduka malah ming mirang-mirangke. Ngoten. A a a a a. Sia-sia kowe karo aku, Gong. A a a. Lho aku ki ngomong kanan sing nyatane kok, Reng. Anak kowe lara ati ya lara ati ya. A a a. Ndara Janaka kula ajeng wangsul mawon, Ndara. Mulya kowe urung wis dilunasi gek minggat ta kono kowe. Anggepe apa ora? Ora mulih mulya. Wong bayaramu sing gawa aku kok. Ya wis ora sida mulih wae aku, Gong. Heeh. Bagong padha slamet sowanmu Panakawan. Wo. Sinuwun Kresna. Kresna. Oh nggih, sinuwun Kresna. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk sinuwun. Iya iya. Tak tampa Panakawan pangestuku tampanana. Nggih, sampun kula pundi. Wo. Panirake lho ora senengane ora. Panakawan Bagong padha slamet sowanmu Panakawan. Lho. Pukulan rada. Duduk. Lho suarane persis kaya sinten sampeyan, Mbak? Aku Begawan Durna. Apa pangling karo aku, Bagong? Wah, jan wis Begawan Durna to. Iya. Ah, karang suwe ora tau pethuk. Brengose saya kandel saiki. Payu pinten wedhuse, Mbah? Kok wedhus apa to? Aku ki pendhita kok anggap tukang dodol wedhus ngono apa piye? Oh, nggih. Slamet sowanmu Panakawan. Wilujeng bekti kula kunjuk Penemban Durna. Ha iya iya. Pangestuku tampanana. Pun kula pundi? Gareng padha slamet sowanmu nala Gareng. Pamujinipun Penemban Durna menika. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk Penemban. Ya, nala Gareng tak tampa. Oh, pangestuku tampanana. Wis sampun sangat kula pundi Penemban. Bagong. Padha slamet sowanmu Panakawan. Ndara Werkudara nggih wajan. Ajeg gedhe wae suarane ora. Ah nek swara kula niku nek sore gedhe nek esuk cilik. Apane? Suara kula niku lho, kula niku nek enten omah niku rekane garang kula mengidolakan sampean to, Den. Iya. Suara kula kula gawe gedhe. Omongan karo bojo kula, wah. Mbak-mbak sesuk kok, wah. Saya cilik terus ilang. Kangelan goleki. Bekti kula konjo Ndara Werkudara. Tak tampa pangestuku tampanana, Bagong. Nggih. Sampun sanget kula pundi. Bagong padha slamet sowanmu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula, Ndara. Iya. Niku kelinci gak dibagekke. Mau wis tak bagekke. Nanging ya mung ora kapireng dening sapa wae. Iya to Nala Gareng. Nggih. Kula pun sampun jago kalih sampeyan kok wau, Den. Iya. Nala Bagong. Nala Bagong sinten? Kula napa Gareng sing ajeng didangu kula napa Gareng kok Nala Bagong? Oh iya. Panakawan Bagong wonten dawuh. Apa wigatine dene sira sowan tanpa tinimbalan? Pun napa kula pun dikeparengake matur sinuwun. Iya Panakawan tak paringi kalodhangan. Matur sembah nuwun. Ngaturaken gunging panuwun amit samangke kula sampun pun paringi kalodhangan wekdal. Kula kinen matur sanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Lah punapi ingkang dados daharunanipun seniki enten tawon ngencoki weteng kula. Ah. Mbangane ngentup rak terus dadi saya gedhe wetengku kok. Nek wetengku saya gedhe saya ora ketok, saya ora ketok. Ngapunten saderenge. Kula sowan tanpa tinimbalan iki mboten kok teges kula lancang. Nanging bot-bote kula nyendikani lan bot-bote kula kepengin ngabekti kalih tiyang sepuhipun Bagong inggih menika Lurahe Semar. Bapakmu Semar nggih. Kena ngapa kowe matur mangkono? Manu Bapak Semar niku utusan kalih kula. Kula kadhawuhan supados sowan ngersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Lah napa wigatine Bapak dereng paring dawuh? Sing baku para Pandhawa tok boyong ning Karang Kadempel. Mangkono Bagong nggih, para Pandhawa tok boyong ning Karang Kadempel. Sinambi mundi wujudipun pusaka negari Ngamarta ingkang winastan wujudipun pustaka Jamus Myang Jamrut. Apa? Pustaka Jamus Myang Jamrut kalima sada. Pusaka negari Ngamarta kedah kaboyong dhateng ing Karang Kadempel sareng kaliyan Pandhawa gangsal rawuhipun dhateng padukuhan Karang Kadempel. Lah napa sing dadi wigatine kula ora ngerti. Merga bapak ora bloko karo kula ning ketoke bapak wau pun bloko kalih Gareng. Mulane iki Gareng kula jak, kula kanthi niki ben dheweke matur wigatine apa kok bapak ngresake pengen para Pandhawa gangsal cacahe rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi wujuding pustaka Jamus Myang Jamrut kalima sada kajenge Gareng sing matur. Mau jare kowe wae sing matur. Merga jaremu Panakawan Gareng kuwi nyawang wae ora mesra. Merga paningale kera tangane ceka, sikile bejik kok saiki tok kon matur. A a a a. Aku arep mulih wae, Gong. Mulih ya. Aku kowe lara ati karo Sinuwun Puntadewa, aku meng lidah sinambung aturku kok. Wis matur wigatine bapak apa aturna, Reng? Oh nggih. Kula kaparengaken matur nggih sinuwun. Iya iya nala Gareng matur. Nggih. Wau niku bapak paring dawuh bener. Bagong sing diutus teng sowan teng ngersanipun para Pandhawa janjane kula niku ora dijak karo Bagong. Ning bot-bote kula niku nggo pengantep-antep. Bot-bote kajenge para Pandhawa niku pirsa apa sing dadi wigatine bapak kok ngersake kepengin para Pandhawa gangsal rawuh teng pedukuhan Karang Kadempel sinambi mundi wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Menika bapak kepengin bangun kayangan. Bapakmu ya Kakang Semar arep mbangun kayangan Nala Gareng. Nggih. Lah napa wigatine bapak utawi Bapak Semar ajeng bangun kayangan kok Pandhawa gangsal sing disuwun rawuh sinambi mundi wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalima Sada. Wujuding pusaka menika badhe pun ginakaken srana murih rancak lan kasembadyaning sedayipun bapak anggenipun badhe bangun kayangan. Mekaten menawi ngendikanipun bapak lidah sinambung saking Panakawan Gareng. Walah arep bangun kayangan to Semar ki, Reng. Heeh. Mbok lakone mbok sing rada antep, Reng, Reng kowe kowe ora. Wingi ning kono kae ning Piyungan wis Semar bangun kayangan. Saiki ya iya nganti njudeng ndasku kowe. Ayo manut sing ngresake kok ora kowe iki. Nah, kudu sendika dawuh ora. Heeh. Nganti referensi buku 1001 malam tak buka. Hubungane apa kok ora kowe iki ora? Aku sangka bingungku. Semar arep bangun kayangan to, Rek? Heeh. Nah niku, wah lah jebule bapak niku ajeng bangun kayangan. Kula bingung kok Semar ora kentekan material. Mbongan bangun, bongan bangun, bangun kayangan ki yang ning bangun dalan, wah remuk. Iya Bagong, nggih. Lah niku munggah wigatine bapak utusan kalih Bagong, utusan kalih Gareng niku wigatine niku wau. Lah monggo. Pusaka ajeng diparingke kula matur nuwun, wondene mboten diparingke alesan lan dasare napa kula nyuwun katerangan sing gumanthol. Wekdal kula kandharaken tersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Sumangga. Bagong, wonten dawuh. Aku bingung. Bingung? Iya, bingung mikir manuk podang kuning napa? Dudu. Nanging aku bingung. Pusaka arep tak pasrahke kowe apa arep tak pasrahke Bapa Durna? Lho. Durna? Iya. Lho niki rawuh mriki wigatine napa? Negara Ngastina Taman Pagebluk. Bisane waluya nirmala temah jati kalamunta tinumbalan wujuding pusaka. Negara Ngamarta ngengaran pustaka Jamus Myang Jimat Kalima Sada Bagong. Weh, lha nggih nggih nggih. Ha kok ora pati nduga mana kula. Ning nuwun sewu lho, Den. Kepiye Bagong? Mboten napa-napa upamane mengke wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalima Sada mboten diparingke teng kula mboten napa-napa. Sing penting Pandhawa gangsal Kesdu lan kersa rawuh teng Pedukuhan Karang Kadempel. Merga sing dibutuhke niku pendawane sejatine dudu kok wujuding pusakane. Neng, nek kula tesih sampeyan nanggep kula niki bature sampeyan. Nek kula tesih panjenengan nanggep minangka abdining para Pandhawa, sampeyan mangdhahar atur kula. Kowe arep matur apa, Bagong? Mengke riyen. Sampeyan ugi para Pandhawa menika kedahipun mawas, kedahipun pirsa lan kedahipun tanggap. Kurawa niku pun ping pira mawon gawe cintrakane para Pandhawa. Kurawa niku wiwit wis ping pira mawon gawe sengsarane para Pandhawa. Wiwit para Pandhawa tesih kuncung ngantos sakmenika nganti gelung. Wiwit Pandhawa tesih lare nganti sakmenika gerang bongkang. Kurawa niku mboten kendhat damel karti sampe kok ajeng nyengsarake para Pandhawa. Lah kenang apa kok kula matur ngaten? Kula niku mung nyuwun dhateng ngersanipun Sinuwun Prabu Duryudana. Ayo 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 ayo. Ngawur ora. Puntadewa kak Duryudana. Sapa? Sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa kula suwun supados lena ing kaprayitnan. Kewalik, Kang. Hah? Kewalik. Supados supados mboten lena ing kaprayitnan. Oh, supados mboten lena ing kaprayitnan. Nuwun sewu lho, niki niku amit nek niki arep gurune Pandhawa ning niki janjane wisa niki, niki wisa niki. Sing wisa apane? Lho cangkeme niki. Niki wisa niki, ngumbar wisa niki. Ngati-ati sampean. Pandhawa niku kagungan wujuding pusaka aran Kyai Kalimasada niku dados kekuatan, dados cagak tuwake negara Ngamarta. Pandhawa lima sak kawulane niku kekuatane dumunung wonten ing pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Lah kok arep disilih karo wong iki? Arep disilih, arep diboyong teng negara Ngastina. Kamangka alesane nuwun sewu. Negara Ngastina ketaman pagebluk. Nek miturutipun Bagong, negara Ngastina ketaman pagebluk niku pun lumrah, pun lumrah, pun wajar. Merga napa? Ngastina niku isine mung wong elek-elek. Ngastina niku isine mung wong-wong buangan. Gentho kabeh sing teng negara Ngastina niku. Ngaten. Dadi nek umpama negara Ngastina niku ketaman pagebluk wis sak lumrahe, wis sak lumrahe. Merga Gusti arep ngelengke karo kawula negara Ngastina ben supaya emut niku mun lumrah. Ana ketaman pagebluk kok malah arep disingkirke. Aku kudune ora dienggo evaluasi, nggo introspeksi diri ya, Reng. Heeh. Kowe ngerti ra tegese evaluasi ki apa ngerti ora? Apa? Wah, sing ngomong ora ngerti ukarane artine apa. Introspeksi diri ki apa ta? Introspeksi diri kuwi ya, Kang. Tak omongi. Heeh. Introspeksi diri kuwi iso ngajeni marang wong tuane. Aku ngomongi ya mung kleru kowe kok. Introspeksi diri kok ngajeni karo wong tuane kuwi kewajiban ora introspeksi. Apa? Heeh. Ayo sari kaya. Niku pun sak lumrahe nek negara Ngastina ketaman pagebluk. Sing ping pindhone kula ngrasa ganjel. Ganjel kula napa? Niki kok ajeng digawe tumbal. Ana pusaka kedaden saka Nalendra Digdaya, pusaka kadewatan. Kula ngerti sejarahe Kalimasada, kula ngerti merga kula ngetutke Pandhawa wiwit cilik nganti sakmenika mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda wonten negari Ngamarta kula ngerti. Kula niki wong tuwa wareg mangan gembalane jagat legi asine kanan. Niku pusaka pawitan niku pusaka nggo dasar negara, nggo dasar sewijine negara ana kawulane, ana nayakane, ana nalendrane. Kok arep nggo tumbal? Cobi mang gagas, cobi mang petung kanthi pemikiran logis. Yuridiksi kurikulum-kurikulume kedah cetha. Ngapa kok dienggo tumbal? Lah niku rak malah mbebayani nek umpama mengke kelakon sampean pasrahke teng niki. Truwelu niki. Ah mengke malah kacintrakan. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa angel mijet wae ngranti banyu sinaring naregae cintrakane para Pandhawa. Sebab Pandhawa wis ora duwe dasar, Pandhawa wis ora duwe paugeran. Wekasan wong nek sing wis ora duwe dasar urip, ora duwe paugeran, ora duwe adeg-adeg urip, wong niku gampang disengsarake, wong niku gampang dicilakane. Iya, ora mung ya ya, mikira anu mang penggale. Mang penggale, sorry kaya warang kula niku wis membara pidato kula. Iya, Bagong, cobi mang penggale. Ngoten. Ya nek tenan negara Ngastina ketaman pagebluk. Nek ora, engko gagane iki mung utusane Bathara Paya. Sapa Reng? Sapa Bathara Paya sapa? Sing mangan bocah Sukerta. Bathara Kala. Kok Bathara Paya ora? Lah nek Bathara Paya terus kok lakone Murwapaya ngono. Ora ya wagu to, Gong kowe. Oh, gek niki mung utusane Bathara Kala. Oh, kula mun iso apal kok kula karo gerak-gerike Durna niku. Durna niku mesti bersekutu pidak jempol kalih Gandha Lumayit. Ngoten, Reng? Heeh. Bathari Kinasih Durga. Kok Kinasih Durga ora? Kayangan Surdaya. Kayangan Surdaya niku mesti ora wurunga pustaka Kalimasada dijaluk saking panguwasipun para Pandhawa digawa Durna. Nah, nek Pandhawa pun lena merga Pandhawa ora ndek kekuatan, Bathara Kala turun teng negara Ngamarta mak celirit, mak jenggunggut. Pandhawa digaglak kok laup-laup wareg nganggo sega. Ha niku napa sampean ajeng kelakon? Napa kelakon para Pandhawa kelangan uripe? Ming merga sampean kelepyan, sampean lena lho sinuwun. Lole lole kentos waru gempal manyar-manyar duk neng ndung ana alas dadi wana. Bagong, apa Mbah? Lho, kowe ora basa karo aku. Lho, ngobasa karo wong tukang ngapusi niku mboten enten pedahe. Ngoten. Kula ora basa karo sampean niku ora apa-apa. Arepa derajat kula kere, arepa sampean derajate pendhita nganggo kethu putih entuk kalungguhan pujangga ning negarane sampean. Ning kula niki luwih tuwa mbangane sampean lho, Mbah. Kudune lho nek dipitung miturut umur sampean ora ngajeni karo Bagong niku kudune sampean pun kuwalat. Merga sampean niku sak buyut kula, sampean niku sak putu kula. Penake kono Gong, aku tak golek rokok. Ameng padune kowe wedi kok. Ora ora, sumpah rokokku entekna. Ah wingi bar entuk rong slop saka sponsor kae. Bal kowe blas ora awer-awer kancane ra ditoleh. Dumeh wis entuk rong slop minggat. Tenan iki entek tenan rokokku, Gong. Wis kono. Bagong, apa Mbah? Anu apa putuku Durna piye? Oh, ngawu gawar ngawur ucapmu. Ndruwili kaya grojokan terwete kaya batet nembu pategalan. Ya ben, ngoten. Kula wani karo sampean niku dasar kula bener. Dasarmu apa? Mengke riyen, Mbah. Saiki dipetung. Ana negara Ngastina niku negara sing kuncara anjayeng bawana lho. Ning nuwun sewu, teng negara Ngastina niku enten Kurawa cacahe 100. Sata Kurawa. Mbako Kurawa. Sata Kurawa niku. Nek janjane nek negara Ngastina tanpa enten Kurawane. Negara Ngastina tanpa enten Kurawane niku tak kira negara Ngastina sengara iso ketaman pagebluk merga kawulane niku padha manekung manembah marang ngersaning Gusti Kang Maha Kawasa. Wekasan Gusti paring ayom, paring ayem, paring tentrem, paring jenjem dhateng ngersanipun para kawula sak negara Ngastina. Nanging piye maneh? Gandeng negara Ngastina niku enten Kurawa. Kurawa niku watake nista, budine candala angkara watake nista, budine candala candalane nista angkara watake niku sing dadekke negara Ngastina ketaman pagebluk, Mbah. Sampeyan kudu iso nglejah lho eneng kene iki. Bagong, nun. Oh, lah kok sembetengan aturmu kowe ngiyas karo Begawan Durna. Kowe cubriya karo aku nek aku ki arep gawe sengsarane para Pandhawa. Oh, ora bakal Bagong, ora bakal. Wis nuwun sewu, wong ki ora enek sing ngerti kok. Giri lusi jalma tan kena kinira, kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti, Mbak. Sampeyan iso daki-daki omong kaya ngoten niku, sampeyan iso daki-daki omong nek negara Ngastina ketaman pagebluk. Lahire sampeyan ngomong ngoten ning batine sampeyan nyilih pusaka Ngamarta ming arep nggo gawe cintrakane Pandhawa. Niku iso uga kedaden lho, Mbak. Sampeyan niku tesih menungsa, kedunungan ina lali salah apes lan mati kaya kula. Betake kula kedunungan ngelih. Ngoten. Wah, Bagong. Pripun? Kowe aja wani karo Durna, bapakku kuwi guruku. Kuwi sesembahanku sing menehi ilmu karo Werkudara. Nuwun sewu, sampeyan niku dadi murid tak kira ya murid bento. Wah. Murid bento piye? Ana guru kaya ngene kok dipundi-pundi, ana guru kaya ngene kok di asihi. Diajeni lho ora. Napa tuman sampeyan ana guru medharke ngelmu kok bojone jaran? Hah? Ana menungsa guru sing jare digugu lan ditiru kok karo jaran arep. Engko gagak sampean ya wedhus karo wedhus. Wah, aja ngawur. Lereno. Lereno lehmu ngoman-oman karo Durna bapakku. Yen kowe ora leren omong kaya ngono ning ngarepe Durna bapakku, aku sing tegel karo kowe. Mboten napa-napa sampean tegel kalih kula, Den. Ora apa-apa sampean tegel karo Bagong. Kula niki momong sampean wiwit cilik, wiwit tesih wujud bungkus. Kula niku pun ngetutke sampean. Nganti sepriki kula momong sampean. Kula akeh lelabuhan karo sampean. Nggih, sori kula omongke ora kok kula sambang ora kok kula umuk niku mboten ning kasunyatane ngaten. Mboten napa-napa nek sampean ajeng tegel kalih wong tuwa kaya Bagong. Neng eling Den, mangemot-emot. Sampean niku luwih enom bangane Bagong. Sampean niku mung sak putu kula mung sak buyute Bagong. Nek sampean tegel karo wong tuwa kaya Bagong, oh titenono Den. Kuwalat nekani lho Den. Aku ora wedi. Ora wedi ya wis. Wah, tak weden-wedeni ora sukses. Tak kira terus wah Bagong njaluk ngapura terus sujud karo aku. Anggepmu apa sujud karo kowe? Iya ya. Kowe manut ta? Kowe manut karo Begawan Durna? Kowe tak kon bali, kowe bali ya. Kowe tak jaluk bali. Ora usah dadak nyuwun ambil wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada Bagong. Kowe lah nuwun sewu. Lah kula niku wigatine kalih Sinuwun Puntadewa, Ratu Ngamarta sing kagungan pusaka sing ajeng kula silih niku Sinuwun Puntadewa, ora kok sampean. Nanging kowe wis ngias karo asmane Begawan Durna. Oh, mula gelem ora gelem kowe kudu bali. Kowe kudu bali. Matur ning bapakmu. Bapakmu ki mung wong loro saudon telu saurupan kok arep mbangun kayangan sing nggo ragat apa? Weh lah weh lah piye to ki wah jan. Menungsa ora iso diterangke. Kanthi bener ora. Ngeten-ngeten. Sampeyan aja ngece lho. Kula biasane lara ati nek enten sing ngomong Semar wong gedibal 27 wong elek nyolok mripat sing arep nggo ragat apa nek arep mbangun kaya. Biasane kula terus nesu terus ing ngajeng Siti Gung Siti Tanaya. Biasane ning saniki mboten merga kula ngrumangsani kula niki pun tuwa. Kula niki pun tuwa. Kula wis ora pareke nek muring-muring. Ning ora apa. Kula ora trima sampean ngomong kaya ngoten niku. Dasar apa kula ora trima? Kula niku nggondheli pustaka, Mbah. Ngoten. Pusaka Ngamarta niku ora pusaka baen-baen lho. Sampean aja waton iso nggunakake pusaka niku lho. Wong apik wong ora tau tumindak dosane ngasta wujude pusaka niku mbaten elek kedung sang-dung-sang uripe. Kula wis tau soalé. Pas kula dipasrahi wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada, kula cekel teng tangan kula, kula mbatin, wah iki nek tak nggo ngapusi wong, tak nggo nyulap godhong dadi dhuwit ngono piye ya. Kula mara-mara kula ketiban duren ndas kula, yakin iku asli niku. Wong sing ora jujur pas nyekel pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada mawon kacintrakan uripe. Apa meneh sampean duwe niat ora prayoga? Sampean duwe niat elek karo Pandhawa arep gawe sengsarane para Pandhawa. Wah, kesuwen. Menungso ora tatanan. Lah kok ngoman-oman. Cangkeme ora kena diatur. Cangkeme ora kena ditata. Durna. Durna. Kowe ngoman-oman Kakang Semar le arep mbangun kayangan, sencaki sing ora nrimake. Wah, bungke. Bungke. Mungsuhmu Werkudara. Mungsuhmu aku mergo kowe wis wani nglarak Durna bapakku. Durna kae sesembahanku, kae wong tuaku sing pendeng ilmu karo Werkudara. Lah kok kowe wani kaya ngono ning ngarepe Werkudara? Kajengipun Durna luput, Durna luput kedah kula adili. Kula mboten ajrih menawi kula kedah pun pejahi dening Kakang Mas Werkudara. Wah, sutuk kuku Pancanaka modar kowe. Werkudara. Werkudara. Sing sareh, Di. Sing sareh. Nek Werkudara sia-sia karo Sencaki pun Kakang sing ora nrimake. Ayo gage didhukke. Sencaki diudhunke. Sencaki diudhunke. Wah, bungkek luput kajengipun Koko Prabu. Sampun pun pambengi kula badhe pun pejahi dening pun Raden Werkudara. Cangkemmu, cangkemmu yoan. Wah. Wah, asik iki. Tak botoane. Den Ndara Werkudara. Bagong kuwi. Niku wau mboten mung nglarak Begawan Durna ning wau keteng anu kula tekan mriki teng jaba pun omong-omongan kalih kula. Apa kuwi? Ndara Sencaki niku lho. Bagong, neng jero enek Durna, engko nek ana kalodhangan padu aku tak maju tak larake sirahe. Wah, edan. Mboten Kakang Mas, mboten. Bagong mriku cangkeme ming tumbak cucukan. Weh, lah seksine wong semene mbane, Je. Arep ngapusi apa kowe? Arep ngapusi apa kowe? Dipiting sing seru mawon, Ndara. Wah. Koko Prabu, Koko Prabu. Werkudara jetan Werkudara. Culke. Sencaki diudhunke. Nek kowe ora manut karo pun Kakang tiban senjata cakra. Wah. Aduh, Sencaki, Sencaki. Kok dadi kedarang-darang lelakonmu. Werkudara ki ya sak geleme dhewe tenan kok ora. Ana karo adine kok ming waton dimbrukke. Nyun pangapunten Koko Prabu. Sencaki kula wonten dawuh. Sesuk meneh nek arep tumindak ki dipetung. Ih, ngestaken dawuh. Heeh, dipetung ora. Oh, iku tumbak cucukan. Kapan aku muni ngono mau? Lho, wau nika, wau nika. Ora. Aku ketemu karo dapurmu lagi saiki. Lah kok dadi kowe iso muni sing kaya ngono ora? Berarti kula wau nyetel wayang teng headset. Ah, sorry kaya tak kira nek sampean ngomongi kula kaya kula wau nyetel radio teng dalan. Nek arep tumindak kuwi dipetung. Ih, isaken dawuh. Nyun papunten boten badhe kula wangsuli melih. Diteni we. Mula sara arut Durna. Ajar gecek ndasmu. Ih, manggecek mawon mboten eman-eman. Wah, Werkudara, Werkudara. Wah. Nek arep tumindak ki dipetung. Ih, malah kowe dhewe to sing kacintrakan. Wis ngerti dhewe Kakangmu njadi pati ki tresnane kepati-pati karo Begawan Durna. Eneng ngarepe Kakangmu njadi pati kok kowe wani nglarak Durna tok tendang sirahe tok idak cengele kae mau. Dasarmu apa? Dasar kula mangkel. Kula mendem dendam kalian Durna. Ora, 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 malangkrek, malangkrek. Wah. Aja tok baleni meneh Sencaki. Mboten. Kowe dhewe kacintrakan nganti dipiting karo Werkudara kowe ditibake lara ora Sencaki. Saged Koko Prabu. Wah, lekas, lekas. Drama, drama, drama ndasmu. Meneng. Kula nyuwun pun bela. Kula nyuwun pun bantu Werkudara. Oh. Sesuk nang iki aja sia-sia karo Sencaki iki abdiku. Nek pun Kakang ora ana Sencaki, kuwi mengko malah ora prayoga dadiane. Tak. Ben terus-terusno le marem bilane karo cah. Koke Anukara. Senengane tumbak cucukan. Nggih niku senengane tumbak cucukan. Udah meneh. Udah meneh. Lara ora kowe mau ditibake Sencaki? Sakit kok. Sesuk meneh iki ngenteni dawuhe pun Kakang. Iya. Nek ana Durna kirane Durna gawe perkara, kuwi ngentenono dawuhe pun Kakang. Iya. Nek umpama aku wis dawuh Sencaki Begawan Durna antemana, kowe mangkat. Istaken dawuh. Sesuk meneh. Iya. Diati-ati. Iya. Nek krungu suarane Durna gawe rusuh. Nek pun Kakang urung dawuh ya siadi aja mangkat. Ning nek umpama pun Kakang wis dawuh Sencaki Durna gawe perkara, antemana. Ih, nyuwun pamit. Lho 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 lho. Edan. Tumbak cucukan. Ora kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo? Werkudara dukke, Werkudara didukke. Singunen aku singunen. Wah kaya le sia-sia lho ora didukke, Den. Wah, nek nganti kae mengko bungkek Pulasara karo Durna bapakku ijole nyawamu. Dukke sike, dukke sike, aku tak rembukan karo kowe. Aku tak rembukan karo kowe, udukno sike. Wah, yo. Ngawur ora. Yuh mlinder iki lho. Nganti Durna dipulasara karo Sencaki kowe. Kowe sing dadi jole. Iya ya, engko sik to tak terangne, tak jlentrehne. Aku mau dawuh piye karo Sencaki? Sencaki Durna gawe perkara. Antem ana. Lho engko sik, aku ora nganggo umpama to. Aku ora nganggo umpama. Nek umpama aku dawuh ngono, ya Sencaki kon tak kon budal. Lah ning pun Kakang ki ora dawuh, mung umpama. Mung umpama, dong ora kowe. Wah, lho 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 lho. Aku malu dipiting den tiban senjata cakra. Ki pusakaku kok ya dinggo lho. Werkudara, apa? Nek nganti kowe mulasara karo Sencaki, pun Kakang sing ngadili karo Siadi. Wah, edan. Monggo Sencaki wis kebacut budal arep mulasara karo Durna, aku sing ora ngrupake. Marma sing sang katri gumulung, katri gumulung mangroma ing wadya kurda kura, kurda kura reka kiri kiri. Oh, Koko Prabu kriwikan dados grujukan geguyon dados tangisan. Yayi kula wonten timbalan. Nuwun sewu. Sedaya perkawis menika kula wau pun jering perkara namung wonten ki Lurah Bagong. Lho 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 lho. Sejak kapan sampean dadi Jaya Endha ki? Lho lho, Jaya Endha piye? Lah kok kula sing disalahke iki lho. Ora tak takon nggih. Sing nantang padu karo Begawan Durna mau sapa? Kula. Dasarmu, dasar kula nggondheli pustaka. Merga kula ora ikhlas nek wujuding pustaka kajeng diboyong karo Kurawa. Ming arep ndek niat elek karo para Pandhawa. Lah karepmu, lah karep kula kula gondheli. Mongko kae Durna nggawa Kurawa segelar sepapan. Weh lah. Tenan apa? Iya. Kowe tanggung jawab. Tanggung jawab. Nggih. TKT-KT lah. Wis diutus karo bapak. Kon mboyong Pandhawa ya tak boyonge saisane ning Kurawa tak undurne sithik. Nggih to, Den? Iya, kono. Nggih. Nyuwun pangestu nggih. Iya, tak pangestoni nggih. Nyuwun minta nyuwun pangestu. Iya, Bagong tak pangestoni nggih. Ndara Janaka nyuwun dongane, muga-muga menang kula musuh Kurawa. Iya, Bagong. Menang musuh Kurawa aja kalah nggih. Nek kalah nggih namboki nggih ta? Iya. Gelem ora gelem namboki nggih ta? Iya, nggih. Mangka wong arep perang niku nganggo ragat. Iya. Ragate apa? Lho, duit. Lho. Dudu wong perang kok duit anggepmu wong jajan. Lah terus wong perang niku ragate napa? Wong perang kuwi ragate tenaga. Lah sakniki tak takon duit niku marahi ndek tenaga napa mboten? Iya. Lah nyuwun. Ora nggawa. As pahit. Ilmu pendremisan ora kanggo saiki. Koko Prabu kula wonten dawuh. Miturut paduka kula kedah ngawrati ingkang pundi? Yayi wonten dawuh. Menawi miturut ingkang Raka ing Ndoraka kedah ngawrati dhateng gayanipun Kakang Semar. Awit menika becik, awit menika sae lan gegayanipun Kakang Nayantaka menika luhur. Sampun ngantos pun lirwakaken. Mekaten Koko Prabu. Ih, malah sak mangke kula suwun. Menawi sampun sarujuk Koko Prabu para Pandhawa badhe bidal dhateng padukane Karang Kadempel. Kula pasrahaken kawontenanipun Werkudara sak mangke kapurih purun pun boyong wonten padukuhan Karang Kadempel. Yayi nuwun sewu sampun was kuwator, kuwatir. Bab perkawis Werkudara kula ingkang tanggul jawab. Sampun ngantos Werkudara damel perkawis wonten negari Ngamarta. Inggih. Lan kula ugi badhe ngunduraken dhateng pun pamanku Mbayana ing Sukalima. Ingkang sak mangke damel kisrah kaliyan Pumarakawan Bagong kula ingkang nentremaken ngaturaken panuwun Koko Prabu Arjuna kula wonten paring adhawuh. Kaya wis purna jejiban pasiwakan bubana kang padha sibuk. Ingsun kundur ngedaton noknon ngestaken dawuh Koko Prabu nyuwun pamit madal pasilat. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning mananggilan. Arsa sang wata kundur kedaton seluk saking dampar kecana kinabet gambaran gading kadheraken sanggaring para banjedi manggung tanggung caka malara ingkang samya ngambil upacarane keprabon. Kawisa saking mandra tindaknya sang Sri Naranata kaya binayang widodara widodari. Om Muncul.